Kula terangaken ya. Dados kalau dalam ulumul Quran termasuk yang paling pokok itu ngerti akhiru ma nazala. Tujuannya untuk memastikan mana yang berstatus nasikh, mana yang berstatus napa? Mansukh. Meskipun seperti itu juga harus ada aturannya. Misalnya ada dua ayat bertentangan secara makna. Potensinya hubungannya itu mutlak muqayyad atau mujmal mubayyan atau am dan khos. Jika ditakwil itu nggak bisa, maka mau tidak mau dianggap nasakh mansukh. Lah untuk memastikan nasakh mansukh itu harus mengetahui tanggal dulu mana. Nah, sehingga kalau diketahui ayat yang paling akhir, berarti ayat itu setidaknya berstatus tidak akan apa? Mansuh. Ketentuannya tidak akan apa? Mansuh, tidak akan dinasah. Sehingga ulama itu punya kepedulian menanggali itu. Ini turun di Ji'ronah, ini turun di Mekah, ini turun di Madinah. Nah, wattaqu yauman turja'una fi itu banyak ulama yang mengatakan setelah itu Nabi itu hanya 86 hari. Apalagi secara makna sudah napa wattaqu yauman turja'una fi ilallah. Dadi wattaqu lan wedya sira kabeh yauman ing siji dina sing turja'una kang bakal den balekno sira kabeh fihi ing dalem yaum. Itu sudah jelas mengarah ke wafatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ada saja ulama yang cara berpikir tidak seperti itu. Ya niku mikire niku Allah ngutus nabi itu tentu tugas. Nah, di mana-mana tugas itu bisa berakhir kalau sudah kelar, sudah selesai. Sehingga banyak ulama dengan cara pandang seperti itu ya kira-kira al-yauma akmaltu lakum wa asmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam madina. Karena cara pandang gimana? Nabi jadi rasul itu kan tugas. Di mana-mana tugas itu kalau sudah sempurna ya napa berakhir. Sehingga ayat itu dianggap isyarat napa akan wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane keyakinan kula, nanti kula ketemu pangeran niku keyakinan kula. Enggak ada ilmu sebarokan memastikan itu yang dimaksud adalah tema-tema fikih. Ya, tema-tema apa? Fikih. Ayat sebelumnya kan hurrimat alaikumul maitatu waddamu walahmul khinzir terus wal munkhaniqatu wal mulqatu terus wan natihatu wa ma aklasabu ila ma dzakaitum wa ma dzubiha 'alan nusubi wa antastaqsimu bil azlam. Terus dzalikum fisq. Terus al yauma ya isal ladzina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun. Terus al yauma akmaltu lakum dinakum. Niku ketok banget. Jadi ketika Allah bilang agama ini sudah disempurnakan, ketika Allah ngendikan agama ini sudah sempurna, sebetulnya yang dikatakan Allah itu tema-tema fikih. Jadi orang sekarang tuh ngawur sekali kalau mengatakan tasawuf itu di atas fikih, itu keliru sekali. Kita bisa mengikhlaskan ngamal itu setelah lolos uji fikih. Jadi misalnya, oh saya sholat tak ikhlaskan untuk Allah. Status sholat itu harus benar dulu. Ada fatihahnya, ada rukuknya, ada sujudnya. Yang status sholatnya aja nggak benar kok muni diikhlaskan, diikhlasno bae. Enggak ada. Itu kan seperti sedekah. Sedekah itu pakai harta. Hartanya halal. Baru disedekahkan, baru diikhlaskan. Kalau hartanya saja sudah ada halal atau enggak ada sama sekali. Sementing ikhlas ya. Jadi ikhlasno mbahmu. Sementing mulang ikhlas, mulangi ra payu ikhlas. Jadi kiai sementing ikhlas, kiai ora payu, mau diikhlaskan apanya coba. Jadi perangkat fikih itu jelas ya. Nah kelirunya kita, kenapa kok gak sampai konangan kalau ayat itu fikih? Ya mergo hafal Quran, ngerti-ngerti dalil al yauma akmaltu lakum. Iku cara ketemu wong nahwu iku dalil kriminal. Wong al yauma iku dhorof, dhorof iku ta'alluq. Ya ora ono wong takok. Wong pancen padha ora isane. Mestine ana wong dalil al yauma takok mbah niku dhorof, Mbah. Ujuk-ujuk dhorof kok ning ngarep ono cara nahwu coba. Bisa dhorof di depan. Tidak bisa, dhorof itu butuh ta'alluq. Ta'alluq itu mesti mendahului dhorof. Ujuk-ujuk dalil kok al yauma ing dalem iki dina. Ing dalem dari apa? Tapi baru kaya bodoh bareng-bareng ya aman wae. Mane bodoh lan seneng mek wong bodoh. Karena itu mau seneng. Ya misalnya sampean goblok ya ono dalile, subhanaka ma khalaqta hadza batila. Sesuatu yang ada pasti semuanya ada gunanya. Karena Allah ngendikan ma khalaqta hadza, semua pasti ada hikmahnya. Lan kula wong bodho ya rawani ngenyek, piye ono hikmah. Nah, Pertanyaannya itu begini, andaikan orang itu dalil dari awal, حرمت عليكم الميتة, diharamkan kepada kalian bangkai. Terus والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام. Itu tentang fikih semua. Setelah fikih selesai, Allah ngendikan gini, اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. Itu ayat ayat favorit saya. Allah ngendikan اليوم ing dalem iki dina, يئس wis dadi putus asa. يئس itu fi'il madhi. Ya memang yaknya itu yak balungan kalimah. يئس ييأس. اليوم ing dalem iki dina يئس putus asa. Sapa الذين كفروا wong-wong kafir. من دينكم saking ngotak-ngatik agama sira kabeh. Hari ini orang kafir sudah putus asa mau membuli Islam. Karena argumentasi Islam itu sudah terang benderang. Ketika agama lain masih berdebat tentang teologi ketuhanan, Islam wis bahas hukum sing sampai ke halal haram. Jadi ibarat orang bangun rumah, orang lain baru bikin pondasi, Islam itu rumahnya sudah jadi. Wis bahas bonsai kemana? Wis bahas aksesoris. Halal haram makruh khilaful aula. Agama lain masih bahas Pangeran iku sapa? Telu apa siji? Nak telu iku sing anake sapa, sing bapake sapa, jek diskusi. Islam wis bahas Kiai RT, Kiai RW, pokoknya sudah detail. Kiai alternatif, kiai tenan, kiai debutan, wis sudah lengkap itu sudah. Jadi kamane sing sitok jek bahas pokok, Islam wis bahas detail. Makanya Allah begitu bangga ngendikan كتاب أحكمت آياته ثم فصلت. فصلت itu ditafsir. Ibarat rumah itu sudah detail. Pintu sebaiknya di mana, tempat kembang di mana, tempat WC sebaiknya di mana. Itu sudah detail. Lho, wong iku nganti ngomong detail itu bukti makmur. Kowe lagi sugih anyaran, duwe mobil wis seneng asal mobil. Gak mikir aksesoris, wis gak mikir. Bensin ta solar wis ora mikir, wong duwe mobil wis alhamdulillah. Pokoknya takokane rime blong ta ora ngono tok. Tapi kalau sudah mapan itu sudah rewel, sudah detail. Bahasane matic sama manual itu baik mana. Sudah detail. Nah, Islam datang itu sudah detail sampai ngendikan halal. Maka ketika agama ini disempurnakan itu maknanya adalah أحكام الحلال والحرام. Makanya Allah ngendikan اليوم أكملت لكم دينكم. Itu mesti مسائل الحلال والحرام. Nah, sama tak cerita nih, agama lain itu tidak punya konsep talak. Gitu. Ya kalau kawin ya harus selamanya. Nah, Islam itu detail. Saking detailnya kadang ya rontok saenake. Tapi bang baru kayak bodoh, alhamdulillah dan kalau syukur. Mau sampean wis bodoh lah wis apa-apa. Wong sak pinter-pintere wong cara Pangeran ya tetep bodoh. Jadi aku muni bodoh كلمة مدح ora كلمة ذم wis pancen wis. Lan kula niku ngelem kiai yo biasa, ngritik yo biasa, wong paling hukumku ora penting, sing penting hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan tak bedheki. Kawin cara Islam itu saking detail. Nak mbok rungokno yo ono ngawur. Tapi ngawur sing ilmiah. Misal aku ngawekno Hamdan ya, أزوجك على ما أمرك الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Jajal mbok rungokno, umpama wong ora bodho, iku ora mangkel mek kalimat iku. Jong kowe tak kawekno ya. Ya nak tepak ya terus, nak ora tepak ya pegatan. Lho iya kan artinya kan أزوجك على ما أمرك الله به. Kamu tak kawinkan sesuai perintahnya Allah, yaitu pilihannya hanya dua, من إمساك بمعروف, nak masyarakat ya terus, أو تسريح. Nak ora tepak ya pegatan. Tapi nak terus ya sing apik, nak pegatan sing apik. Pegatan apik ya ora nggawa donya, ora ngentekno donya wis pegatan. Aja kok rabi ngentekno donyane mertua lagi pegatan, pegatan elek. Itu coba andekan itu orang paham semua. Mesti kan wong urung-urung kok sebatas. Tapi barokah ra paham. Amin, amin. Berarti betapa barokahnya kebodohan ini. Kok kowe nyesal lha opo barokah ngono itu. Coba umumnya kiai kalau ngakadkan gimana coba? Seperti tadi kan? Coba saya artikan أزوج ngawekno ingsun ك ing sira. على ما sesuai ngatasé perkara. أمر kang perintah kang sira sapa Allah. Oke tak kawekno jong sesuai aturan sing ditanamkan Allah, sing diajarkan Allah. Yaitu من إمساك yaiku ngeker kelan apik, mesti nikah terus. أو تسريح to megat, engko nak megat yo. Lah tasrih bi ihsan kira-kira nek dadi manten sugih ya pegatan-pegatan, tapi aja ngentekno donyane sik. Nah, karena Quran itu ilmiah. Ilmiahnya apa? Potensinya orang kawin ya hanya dua itu. Kalau nggak terus ya pegatan. Daripada kaget di belakang, udah diomongkan dulu di depan. Loh, di mana-mana ilmiah itu kan gitu kan. Kalau kita mau pergi ke Jakarta, kita sebagai supir yang baik, pinten jam? 4 jam misalnya. Tapi kalau ada macet ya 6 jam. Tapi kalau ada kejadian di luar duga ya 3 hari. Itu ilmiah, sesuatunya di kayak militer itu loh. Alternatif A, ada alternatif B, alternatif C. Pilot ya gitu. Otomatis kalau nggak bisa manual, kalau bisa semuanya ada alternatif. Kawinnya gitu. Engko nang orang pegatan harus gawe alternatif. Ndak ada gitu maksudnya. Wah, seneng ngamuk nafsiri sing salah. Resiko dadi kiai ngoten niku. Kula nu bolak-balik dijak pamit tiyang Jogja napa tiyang Jakarta, tiyang Surabaya. "Gus, kula tak nulis buku jenengan." Ya tapi tetep bukumu, sing nafsiri kowe, ora aku. Mang resiko jadi wong top, wong do nafsiri dhewe-dhewe. Aku kadang gumun, aku sing ngomongnya ra tau di pikiran ngono. Kok sing nafsiri pikirane ngono iku sing bulet menafsir. Tapi itu resiko, memang apa? Jadi wong alim gak wong ayu. Wong ayu ketemu Hamdani guyu. Hamdani nafsiri seneng, sing wong ayune bocah kok lucune ngono. Wong alim ya. Kula nu kadang didudono tiang-tiang. Didudono tiang-tiang. "Gus, ini ada buku tentang jenengan, ada WA tentang jenengan." Lho, aku sing duwe awak wae ora dipikiran ngono, kok sing nafsiri tok ndi ku piye? Wis tangan-tangan wis wong ayu ngono. Wong ayu senyum. Sing disenyumi nafsiri apa? Senang. Sing ayu nganggepe lucu. Tak anggap wong latihan. Jadi wong sing nulis tentang kula sing ora bener tak anggap wong latihan urip ngono wis ora usah. Tapi itu memang mau tidak mau. Dulu zaman sahabat yang ngalami seperti itu. Nabi misalnya dapat wahyu الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم. Orang yang iman kemudian imannya nggak tercampuri sama kezaliman sama sekali. Karena pakai nakirah. Iman yang tanpa zalim sama sekali itulah yang aman. أولئك لهم الأمن. Sahabat punya tafsir sendiri. Karena pikiran mainstream di sahabat, zalim itu وضع الشيء في غير محله. Meletakkan sesuatu yang tidak pada tem. Maka mereka bilang, أينا لم يظلم نفسه. Wah, kalau iman syaratnya gitu ya berat ya Rasulullah. Siapa sih yang nggak pernah zalim? Terus Nabi ngendikan, ليس هو كما تعنون. Sebagian riwayat ليس هو كما تقولون. Oh, itu ndak yang seperti kamu bayangkan. ألم تسمع قول الله تعالى, yaitu dawuhe apa Luqman Hakim, لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Enggak, maksudnya bukan dolim وضع الشيء في غير محله ya, tapi apa? Syirik. Jadi berarti maknanya gimana? Orang yang iman dan kemudian dalam iman itu tidak melakukan syirik sama sekali. Itu artinya kan sahabat punya tafsir yang beda dengan yang membawa Quran. Untung zaman itu ada Nabi diklarifikasi. Nah, saya ini masalahnya penulis-penulis tentang kiai atau klarifikasi. Luwih pinter timbang kiai ini. Ya, bingung kan? Itu dulu zaman orang soleh semua. Zaman orang soleh semua. Mencintai perempuan itu baik. Karena maknanya cinta itu ora demenan. Saya ulang lagi, maknanya cinta itu tidak demenan. Yaitu perempuan dilihat sebagai sarana reproduksi atau sarana pendidikan. Karena kita tahu pertama kali anak-anak dapat ilmu dari siapa? Ibu. Ibu itu seorang perempuan. Jika bilang perempuan itu ora kok bayangno wong wedok sing semlohe, sing menarik kok gak. Ya perempuan saja. Bisa ibu, bisa guru madrasah, bisa apa saja. Tapi era wong ra soleh, muni kiai itu harus mencintai perempuan, itu anggap ajaran sesat ya. Karena mesti konotasinya urusan apa? Syahwat. Paham tuh sing maksudnya? Seneng dunia kayak ngoten. Zaman sahabat, itu banyak sahabat sing seneng dunia. Tapi wong soleh, senenge dunia itu juga perangkat kebaikan. Wong syarat jihad وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم. Sehingga wong darani seneng dunia itu ya ora wong perangkat kebaik. Begitu juga seneng perempuan. Dulu itu enggak karena bayangnya perempuan itu kalau cantik ya dinikahin, kalau tidak cantik ya ibu atau guru, semuanya ini perangkat kebaikan. Tapi sekarang bilang perempuan itu konotasinya apa coba? Urusan syahwat. Sehingga dulu itu nggak masalah misalnya Nabi ngendikan وحبب إلي من دنياكم الطيب والنساء. Karena orang masih waras semua, jadi itu nggak melahirkan salah tafsir. Padahal Nabi jelas ngendikan ada tiga hal yang saya ditakdir dicintakan, tiga hal itu. Yang dua itu الطيب والنساء. Wewangian dan perempuan. Tapi dengan makna yang apa? Positif. Karena kalau perempuan nggak dididik, coba anak kamu pertama tahu kebaikan lewat siapa? Ibu. Ibu itu perempuan apa lelaki? Perempuan. Jadi dulu makna perempuan itu udah harus urusan. Ya, tapi kalau sekarang sama ngomong itu, orang nafsir kan macam-macam. Ya, tapi itu sudah, itu resiko. Dan yang jelas kalau minta seminta-mintanya nafsiri Quran, hadis, nafsiri ulama, itu jangan nganggo utekmu dhewe. Nganggo prosedur sing dikuasai perangkat itu oleh ulama. Makanya kalau masalah Quran sampai Kanjeng Nabi keras، من فسر القرآن برأيه فليتبوأ مقعده من النار. Orang yang menafsirkan Quran dengan otaknya sendiri maka sama juga pesan satu tiket ke neraka. Tapi kalau nafsirkan ulama salah saya naik dhewe urung pati neraka lah. Cuma ya rontok-rontok ngawur, tapi kan gak mungkin diancam neraka, kiai ora Pangeran. Tapi ini saya cerita ya. Betapa susahnya kita sebagai ulama. Karena kita harus membiasakan bahasanya ulama dulu. Karena itu satu-satunya cara untuk menetapkan tradisi dulu. Dengan zaman yang sudah rubah. Ya, dengan zaman yang sudah berubah. Ya, tapi mau tidak mau. Saya beri contoh kecil misalnya tadi. Dulu sahabat itu biasa bahasakan tadi. Saya ini suka perempuan. Karena ya memang زين للناس حب الشهوات من. Tapi maknanya suka itu ya kalau suka dinikah ya dinikah, tidak demenan, tidak pacaran. Kalau suka perempuan dengan mana ibu ya di rumah yang baik. Kalau suka perempuan dengan mana ustadzah ya diberi hak fasilitas ngajar. Semuanya itu konotasinya positif. Seneng donya nggih ngoten. Aku seneng duit, aku itu kedonyan, aku itu seneng harta. Maksudnya apa? Itu perangkat kebaikan. Aku seneng murid, aku seneng nak ngaji itu sing ngaji wakeh. Banyak kayak dulu yang bilang gitu. Aku seneng kalau ngaji itu yang ngaji banyak. Bukan urusan salam template, ora urusan sowanan gula akeh, tapi ingin kebaikan itu didengar orang banyak. Tapi kalau sekarang, kowe dadi kiai mending ngene, aku seneng santri akeh. Mesti wong le nafsiri. Iya, ben sing salam template akeh. Jadi sekarang perangkat suudzon itu luar biasa. Luar biasa. Dulu enggak, dulu itu يد الله مع الجماعة. Kalau ingin barokah ya harus rame-rame. عليكم بالجماعة. Jadi sing ngaji semakin banyak semakin baik. Maksudnya semakin tahu hal positif yang banyak semakin baik. Tapi sekarang kan muni, "Wah, aku laris pengajianku." Wong pikirannya, wah, berapa itu hasilnya kan itu. Ruwet ruwet, soalnya zaman akhir ruwet. Tapi nikmati mawon, mesti nikmati mawon. Santai mawon. Kiye kersane. Kabeh itu kersane napa? Bon niku tentang ilmu sosial ya. Kalau mengutip sedikit. Kenapa saya cerita ilmu sosial? Karena mau tidak mau. Misalnya riba. Riba itu apa coba sampean? Ayo sampean anen, riba itu bunga apa kelebihan? Apa kelebihan sause kurs? Apa asal kelebihan? Kita ini apa ilmiah iku darani nabrak hukum, apa ra ilmiah gobloke ora ketulungan. Saya pernah berdebat sama Kiai Khusuk. Kiai Khusuk itu banyak masalah kalau di bab ilmu. Dia soleh tapi di ilmu masalah. Orang khusuk itu banyak kan di solehnya baik, di ilmu masalah. Misalnya Hamdan diutang aku tahun 70 100 rupiah. Saman itu dapat kambing. Terus sekarang saya nyaur 100 rupiah untuk kerupuk. Nah, sekarang ketika kambing harganya 2 juta, nyaur 2 juta itu riba apa enggak? Ya, kemudian kamu ini dia. Coba. Kalau kamu hati-hati, pokoknya angger sak dhuwure nominal ya riba. Wong dhisik 100 rupiah, saiki ya 100. Tapi kan jadi goblok. Artinya kalau disaur 100 rupiah mesti gak riba. Wong karuan 100 tetap 100 kan gak riba. Tapi mesti goblok. Dan perlu kamu catat, yang haram dalam Islam itu tidak riba tok. Goblok itu ya haram. Yang haram dalam Islam itu riba tok. Goblok itu juga. Wong dinaudzubillah. Ciri utama barang haram itu dinaudzubillah. Naudzubillah minasyirki wal jahli, termasuk jahil itu. Coba sesuatu yang harus dihilangkan di dunia termasuk apa? Bodoh. Riba harus dilawan, bodoh juga harus. Kebetulan kita akrab, nggak perlu dilawan, bahaya. Kan melawan diri sendiri. Ya saiki kula bolak-balik nyelesekno konflik ngoten. Wonten kakak beradik zaman tahun 80 ponakane sunat diutangi Pak Dene. Dulu misalnya diutangno pedet. Barang pedete didol zaman itu untuk duit 3.000. Ini yang cerita orangnya. 3.000 rupiah. Tapi dulu sudah menjual pedet. Tahun 2005 baru kayak tukaran tadi, baru tukaran. Ditagih kan, nah zaman rukun kan nggak ditagih, nah tukaran kan di. Terus kita yang jadi kiai bingung. Jare sing ngutangi kon 7 juta, mergo rego pedet 7 juta. Jare sing utang ngurian mau 3.000, Gus. 3.000 untuk pentol, siomay. Oh, bantah-bantahan teng ngarep kula. Sing utang seneng 3.000, sing ngutangi seneng 7 juta. Lah saiki bareng, ya nak ngono sawur pedet ta muni ngono. Pedet apa, Gus? Sing sitok milih pedet limusin. Sing sitok milih yo pedet biasa, wong dhisik pedet biasa. Lah yo pedetku biasa iku cara ora mbok utang wis anak putu. Lah coba tahun 70 nak duwe anak putu wis. Oh luas kok kondo. Tapi jare sing utang, lah anak mati. Coba kalau kamu jadi kiai itu coba mau apa coba? Mulane wong dadi kiai iku berat-berate wong. Ora berat piye, konsultan hukum iku sampean dadi pengacara, menang ra menang nak sing kelas Jakarta iku sak miliar. Nak kelas kabupaten jek 5 juta. Dadi kiai gak salam templek 20.000 taruhane swarga neraka. Wong desa iku paling salam templek 50.000, 20.000. Takokane nek dijawab kliru swarga. Mane kula anggere dalu sing rayu pangeran Gusti wis pantese kula mlebu swarga. Wong ra melok utang kok melok mikir. Murwet. Nggih wonten tiyang setengah demenan, setengah nikah niki lapure mbek kiai. Wonten rondo ku ayu. Wis rondo ayu ning ndi menarik sunnatullah. Dirabi tiyang. Dirabi tiyang dimasna lah, sirri. Suatu saat rondo iki wis ora seneng mbek sing lanang. Jare rondo iki muni wis dipegat. Sing lanang digoleki wis ora ono. Ketoke ya ora megat. Nah cara hukum itu kan terus kene dadi kiai melok bingung. Bingunge iku nak merodone ayu kita tambah bingung meneh, kita rabi ta ora malah bingung meneh nah. Ora mboten bingung hukume, nek iku ora kowe selera-seleramu. Enggak, kula mboten kepikiran. Bingungnya gini, kita ini kan menghadapi dua hukumnya Allah Ta'ala. Nak delok tolak dan ndak tolak, berarti cara al-aslu adamuhu. Berarti kalau mungkin tolak, mungkin ndak, pilihannya tidak tolak karena al-aslu adamut tolak. Tapi kalau melihat al-musaddaq fil uqud itu biqauli arbabiha atau qaulu arbabiha. Padahal ini perempuan ini mengklaim sudah ditolak. Pertanyaannya, wilayah tolak itu tidak milik perempuan. Kita harus mengkonfirmasi sama lelakinya karena yang punya wilayah tolak itu lakinya ora iso dihubungi. Pernah bisa tak hubungi tak tanya, "Kang, bojomu mbok pegat ta urung?" "Urung lho Gus, lumayan nggo cadangan." Pusing meneh kan. Dilaporane KUA ora resmi. Coba kira bingung iki dadi kiai. Ngukumi salah neraka. Ngukumi bener ora melok ngeloni, wis jajal kapusen. Kan ora ono untungi. Salam templek mau 20.000 iki. Lho kira ora rasane dadi kiai. Akhire kula nak ketemu sing lanang tak wamuk. Kowe iku nak kepengin ra mlebu neraka, nak megat-megat nak ora-ora. Mergo Quran iku paling anti iku fatadharuha kal mu'allaqah, ngembahno wedok iku koyo gantungan, kawin ora. Kowe iku mungkin kira mlebu neraka lewat gak megat, tapi iso mlebu neraka mergo mangkelno aku tak omong ngono. Aku donga aku rapati mandi lah, tapi nak ndongakno mlebu neraka, kowe mlebu neraka ketoke mandi om. Mangkel wong. Ya mun Gus tak pegate ben jelas aja, ben jelas. Karena ngel-ngel orang coba. Makanya Allah itu anti betul kalau ada orang lelaki menggantung perempuan. Di antara pantangan yang diajarkan apa? فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة. Karena dia ini mau butuh cadangan ngono tok. Nak lagi nenengan mbek bojone kok duwe alternatif. Mergo si wong iki zina moh, tapi kalong jatahe biologis yo moh. Wis ngono-ngono kan urusanmu, aku sing pusing, mesti ditakoki hukume ya. Lah, bolak-balik enak kiai sing terkenal gak ngalim, ora ono wong takok. Mau wong rono dukun mandi ra mandi ngekeki ning ngarep. Penak ndi dadi kiai hukum mbek kiai dukun? Kiai dukun kan mandi ra mandi mukadimah gula 2 kilo. Nak mandi ditambahi, nak ra mandi gak ditarik. Aman kan? Nak kiai hukum ora. Ngomong halal haram wis repot. Nak salah neraka. Bener 20.000. Repot repot. Mulane kula sering ngerayu Pangeran, Gusti, kula niku pantes mlebu swarga. Salah kula kathah lah, pokoke pantes mlebu swarga. Jadi mboten urusan GR mboten, pancen pantes ulama mlebu swarga. Yo repot. Pemenang urusan kawin, riba. Karena kita ngadepi hukum sing rubahnya itu masya Allah. Ya kayak tadi misalnya kowe anut uang itu tidak turun. Ya darani goblok. Wong gladak kulo yang sekarang dinyang wong 200 juta sekarang itu. Itu dulu buyut saya, kata ibu, tukune mau 700 rupiah. Karena uang dulu kan ono sen, di bawah sen ada lagi, di bawahnya lagi ada lagi. Jadi 700 rupiah itu. Lah, saiki misalnya gladakku tak dol 700 rupiah. Iku nggo tuku genteng tok ya ora cukup. Makanya kita ini jadi bingung kan kalau ngukumi utang piutang di masa lalu itu dikurs pakai apa? Ada ulama yang mengatakan dikurs pakai emas. 700 rupiah zaman itu kalau digramkan dapat berapa gram? Ya memang itu paling gampang. Sampai sekarang ya kita pun seperti itu. Misalnya, makanya untungnya Pangeran itu luar biasa ya. Perangkat itu tetap ditetapkan sama Allah. Misalnya gini, ada orang konflik utang piutang di depan saya. Tak takoki, pedet zaman itu regine pinten, Mbah? Zaman itu 700, Gus, atau 3.000. Ya sudah, kita tanya di apa itu? Di apa sajalah, tanya yang ahli-ahli emas itu tahu. Zaman itu 700 rupiah atau 3.000 dapat emas sekian gram. Mau tidak mau. Jadi Allah itu menyediakan perangkatnya. Lah, kula nu kathah kanca akrab sing bakul emas. Jadi kula nu akhirnya takok, jek iku golek referensi emas tahun 70 itu 3.000 entuk pirang gram. Ternyata ya entuk akeh. Karena polanya sama, napa? Emas itu kan sama terus sampai إلى يوم القيامة. Makanya bank di dunia pun, World Bank maupun BI, sampai sekarang acuannya tetap harga harga emas. Iku Allah Subhanahu wa taala. Allah itu zat sing maha pinter. Jadi nilai dolar, nilai rupiah gak stabil, tapi nak harga emas tetap stabil. Artinya gini, kalau kita utang 1 juta zaman itu kok entuk emas 2 gram, 10 tahun kemudian ya sudah, pokoknya emas 2 gram. Meskipun sekarang harganya 4 juta. Paham ya? Jadi tetap Allah udah damel perangkat. Akhirnya kula ya dadi ulama ya rapati bingung. Yus pokoke kurse emas iku piro? Iki nak kowe anut aku. Mungkin sing mbok takoki aku. Nah, ora anut aku ya aja takok aku. 20.000 ngajak neraka. Ya, maksudnya ini masih ngaji ini mboten. Lah, mulane akhir ayat sing turun ku ayat dain mbek ayat riba. Geden ya mari riba, riba iku ya mergo den. Saiki sing utang iku ora masyarakat tok, kiai sak santri-santri ya tukang. Mulane BPKB ini udah pinter-pinter. Nak sekolah do suwi ya? Apa sediluk? Ada enggak orang punya motor BPKB-nya di rumah? Ada 10% sak kampungmu. Enggak, maksudnya dari satu kampung, itu sing BPKB ra sekolah pirang persen? Piro? Piro? 0%. Oh, no. Piro itu? Ono sedaya iku berarti wong khusuk. Alhamdulillah, weling mesti iku tukang gadekno. Pirang persen, Kang Ali? 10 ono ya. Dari kira ono, jek ono 10. Ono ngono. Piro piro pirang persen ya? Sedoso, sedoso tok. Kalau sertifikat tanah akeh ndi? Maksudnya lebih akeh sekolah ya apa akeh ning omahe? Oh, berarti nak motor, mobil akeh sing sekolah. Nak rumah akeh sing aman. Alhamdulillah. Ya makanya Nabi nanti ngendikan innamar riba fin nasi'ah. Ya innamar riba fin nasi'ah. Karena maksudnya riba itu normalnya memang gara-gara tempo. Makanya kalau suwun sinten mawon yang mencintai saya, usahakan sesuatu itu jangan nasi'ah. Kulo mboten sombong, kulo nganti saat ini belum pernah beli sesuatu kredit. Karena aku kiai. Maksudnya orang kerok ngaramno kredit, aku iku kiai. Keruwetan kan? Kiai kok wedi tanggal. Oh, lucu kan? Orang wedi akhirat tapi wedi tanggal. Misalnya mobilku kok kredit itu kan wedi tanggal. Lucu kan? Nak kowe kan pantas ora pati kiai. Kan lucu kan? Wes lucu, boy lucu. Tapi ya ora haram. Haramno sampean ora di mobil. Tapi nak iso nak kiai terutama wong alim ya. Nak kiai rapate alim ora apa-apa. Nak sing alim-alim kan eman. Karena beda ya fungsinya ulama sama kiai. Kiai itu orang soleh yang harus kita hormati. Seorang kiai itu orang soleh yang harus kita hormati. Tapi biasanya kan nggak pati totokan hukum. Nah ulama itu pusing tenan. Takokane wong aneh-aneh. Wis aneh. Pemene kadang ana wong di bojo nganti loro, sing lanang ku loro. Ya perkara niki gitu. Mengkonfirmasi pertama kata suaminya menceraikan, akhirnya sing wedok wani rabi. Waline wani ngrabekno. Jebule klaim bojo pertama tidak mencerai. Akhirnya kan di bojo loro. Lalu iddahnya itu iddah dari siapa? Itu zaman Sayyidina Ali wis ana pertanyaan seperti itu. Duka Sayyidina Ali. Sayyidina Umar zaman Sugeng ya ana pertanyaan seperti itu. Karena kita bisa apa coba? Kita di kehidupan masyarakat tuh bisa apa? Artinya bisa apa? Rondo tadi wis dirabi wong. Ada informasi menceraikan. Lah anak rondo ayu sing zaud sani itu kan orang mengkonfirmasi banyak-banyak wis kebelet rabi. Lho beda nak setengah rayu, mungkin wong sempat ngecek tenan ta ora. Tapi nak wayu kan ono kabar rabi kan apa kabar diceraikan kan wis cepet. Iku aja bayangno. Masyarakat tuh gak santri. Siapa cepat dapat. Kita bisa berbuat apa coba? Wis kadung terjadi coba. Itu zaman Sidina Ali ya ada pertanyaan seperti itu. Bisa apa coba? Sidina Umar ya ada pertanyaan seperti itu. Makanya terus kita ini mikir ya, mikir masalah otoritas tolak. Siapa? Tentu zaud. Tapi alhamdulillah di fikih-fikih kita, saya termasuk orang yang paling gigih mengkaji fikih faskhun nikah. Di fikih kita itu memang perempuan tidak punya hak tolak, tapi punya hak yang mangkel itu anaknya didokok meja. Pakani kitab. Jadi orang rafa mau ngamuk ngono tok. Saya punya temen hafal Quran, tiap deres itu pertama gak apa-apa, bareng suwe-suwe. Apa nak deres terus warak. Saking ekstrimnya perlawanan istri. Tapi ngono lah ya ora rafa. Ya tetep dia anak, ya tetep lucune wong wedok kan ngono. Ngamuk lah ya tetep ae dia anak. Jadi dunia ini penuh keajaiban. Jadi kula niku tangga tukaran terus, tapi anaknya ya tetep kakak. Ning kene padha. Alhamdulillah bagus. Jadi tukarane ya terus, gawe anak ya. Ngono nganti tuwek ya ora pegatan. Ngerti-ngerti anake 8. Judes kabeh, mergo terlatih ngono omah. Mulane wong wis kudu yakin rahmate pangeran. Ora ana zat sebaik Allah. Wong tukaran entuk rahmat. Lho rino tukaran bengi entuk jatah. Mulane urip wis pokoke karis, pokoke syukur ya napa? Syukur. Ora usah macem-macem. Pokoke urip iku syukur. Wis seneng ning donya wis rahmate Allah wis wa rahmati wasiat. Ora iso rahmate Allah dibatasi. Keluarga harmonis sing iso nyukupi bojone sing ora iso wa rahmati wasiat. Sing ora iso nyukupi ya untuk jatah, sing nyukupi ya untuk jatah wong pangeran ora kena diatur. Mulane kula nu termasuk kiai yang enggak setuju ana kawin dinasehati ngene ora perlu. Angger pangerane cek Allah lan selalu pangeran ya Allah, ya mesti Allah, tetep rahmate luwih jembar timbang kesalahan kita. Wis mesti. Ya nyatane yo. Coba kalau kita memenuhi standar fikih, iku wis pegatan kabeh. Ngo bojo ra iso nafakoi oleh di faskhun nikah. Engko bojomu kok cacat sing ngilangi syahwatmu ya iso oleh di wis ruwet-ruwet. Kula jek eling dawuhe Mbah Mun. Ngaji fikih. Nak sugih wajib nafakoi 3 mud mbok pira. Nak sedengan 2 mud. Nak melarat sak mud kuwi ana urutane. Nak ra iso nafakoi sakmene boleh faskhun nikah. Mbah Mun ngaji fikih. Santrinya saya. Itu terakhir Mbah Mun ngendikan ini. Iku apa ape kawin apa ape dagangan. Mergo kemudian di fikih itu ada hukum begini, hukum sing rada aneh, yen fikih aneh. Jika dalam satu hari 2 hari bojo iku utang untuk kehidupannya sendiri, maka minongko utange zauj, utange suami kan gitu. Satu bulan bojomu utang tonggo ning toko untuk nafkah dirinya dan anaknya. Minongko utange zauj ta zaujah? Zauj. Tapi dawuhe Mbah, untungnya wong Indonesia ora ono di pikiran ngono. Jadi misalnya sing wedok diutang kok dekne di rezeki ya disaur dhewe. Kemudian nek sing lanang wis ketok ustad, malah senenge pol, di guru mubalig, di bojo mubalig wis seneng. Kemudian nek bojone khotib wis seneng, wis kan apa kowe. Kemudian hafid ngono seneng. Hafid, khotib, mubalig, ustad itu perangkat-perangkat untuk terbebas dari apa kewajiban nafakoi. Yo, yo Kang Ali. Lho iki takoki ustad-ustad jeneng arep. Jadi barokah status ustad itu. Mertua ya seneng. Gak kodak nafakoi lah yo. Seneng. Pemene iso nyuwuk sithik-sithik. Oh seneng wis. Alhamdulillah yang ngimami tahlil seneng. Seneng. Mesti ku anggap ae wa rahmati wasi'at kulla. Rahmati Allah iku nyukupi kabeh apa wae. Cek sing sapa wae. Jadi cara Mbah Mun fikih ora setuju. Sing kabeh mau, omah apa dagang. Jadi oleh bojomu nyatet dalam seminggu ini punya utang 300 ribu. Terus Ustaz teko khutbah, utangem. Tapi enggak, itu enggak terjadi. Sing wedok malah kerja dhewe, sing kiai ini dimotivasi. Pak, kok kiai untuk langsung kerja aku, Pak. Wah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Santrine yang ketemu kancane, alhamdulillah barokah bojoku sing kerja, aku mulang tok, alhamdulillah. Piye melanggar hukumnya Pangeran alhamdulillah. Ya aturannya kan ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Tapi piye ku sing mlaku? Mbok dhisik Wali Songo le donga mbok piye iso fikih Indonesia rubah kabeh. Sangka tajibu ala zauji nafaqatu zaujati. Fikih Indonesia gak wali zaujati nafaqatu zaujiha. Jadi fikih rubah. Berhak bagi zaujah menafakoi zaujiha. Jadi kan fikih kan tajibu ala rajuli atau ala zauji nafaqatu zaujatihi. Tapi di Indonesia gak. Pokoknya di sing ono dinggo. Mustate ra apa-apa. Ya wis akhirnya. Ya mulane dawuhe Mbah Mun, apa mau omah apa dagang gitu. Perkarane tadi nak istri itu utang, cara hukum minangka utange. Ya nak utang Alphard tak tuntas. Maksudnya utang sing harian, nak utange Alphard Fortuner ya kaku ati ya. Pemene kartu kredit wis. Cerita ya, jadi Allah niku pun nyindir kula jenengan. Dadi ayat sing paling panjang ning Quran niku ayat den. Mergo anggere wong diutang mesti ruwet urusan. Kowe tau ngapal Quran pusing sepusing ayat den? Sak lemper ya, sak halaman ya, sak raya betul gitu. Ya ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu wal yaktub bainakum katibun bil adl terus wala ya'ba katibun ay yaktuba kama 'allamahu wa fal yaktub wal yumlil ladzi alil haqq wal yattaqillaha rabbahu wala yabkhas minhu syai'an terus fa in kana alladzi ali haqqu safihan aw dhaifan aw la yastati yumilahu wa fal yumlil wa yumlil. Iku Pangeran oleh nyindir cek apike. Nak wong sing ngutangi iku rondok goblok utawa pinter. Jadi mulai dhisik iku kadang wong goblok ku sugih. Mulane bingung no donya. Yang kadang profesor doktor iku kerja ning pabrik. Sing duwe pabrik ora tau sekolah. Kadang ustad iso maca Muin, mulang ning yayasan. Lho pendiri yayasane ora iso ngaji. Akeh ta ora? Mergo mau aku takok Gus, iku fenomena apa? Ya fenomena ورحمتي وسعت. Akhirnya wong bodoh iso mimpin wong pinter. Hei, wong iso maca Muin mulang ning yayasan. Mu anak buah. Ketuane ora tau ngaji. Mimpin ning ngarep direktur. Sing iso maca Muin, "Ustaz, ayo maju ke depan." Aduh, patekno wong tenan. Aduh. Amit amit tenan. Peneliti ngono, dokter, profesor ning pabrik. Coba carikan obat yang bisa gini-gini. Carikan yang harganya murah tapi barangnya ada di Indonesia. Sing ngono iku ora sekolah, sing ngerti. Profesor siap. Ini siap tok digaji. Wis Pangeran, wis donya wis iman wis mbek Pangeran, wis kabeh kersane Pangeran, wis ikhlasno wae. Wis ngono kersane Pangeran, wis ora usah. Mulane sampai wong alim dhisik ono duwe syair. Syaire ku rodok kacau, tapi kok apal syair. Mergo yo mangkel, aku mek syair ku mangkel. Ya mangkel kan, karena syair iku bully manusa, tapi gitu kan. هذا الذي حير الأنام قاطبة هذا الذي حير الأنام قاطبة وصير العالم الزنديق. Ngene awalnya gini. كم عاقل عاقل أعيت مذاهبه. Ada yang ditulis كم عالم عالم, tapi kita baca yang كم عاقل. كم عاقل عاقل أعيت مذاهبه. كم جاهل جاهل تلقاه مرزوقا. هذا الذي حير الأنام قاطبة وصير العالم النحرير زنديقا. Mulane aku mbek syair iki ra setuju sing bait separuh terakhir. Rodok kacau. كم عاقل عاقل أعيت مذاهبه. Banyak pakar ekonomi. Tapi akhirnya saking bingungnya, madzhab ekonominya itu akhirnya ra pinter-pinter. Saya di Kudus itu kerja apa ya? Wah, delok retail. Wah, kayaknya prospek. Bareng dihitung meneh. Modalnya dari mana? Ora sida kerja. Mikir no, kalau Kudus kota kretek, wah berarti harus jualan rokok. Bareng dihitung meneh, perizinannya susah, gak sido meneh. Sementara wong bodoh pe kerja kerja wae. Ngerti-ngerti sugih. Mulane كم عاقل عاقل أعيت مذاهبه. Banyak orang punya akal cerdas, punya rumus besar tapi ribet. Kayak kiai pinter mbek ra pinter, iku mesti berkah ra pati pinter. Kiai terlalu pinter. Wah, kalau orang Kudus, kiai di Kudus harus gini metodenya. Kulturnya orang Kudus begini, jadi saya harus begini. Tren milenial begini, saya harus begini. Ribet. Saking banyaknya teori akhirnya belum melangkah nyai. Ono sing hafal tahlil penting muka mlaku. Bar tahlil iki, bar tahlil untuk berkat, sesuk ono mati berkat meneh, bar iku ono wong kawin berkat meneh. Ngerti-ngerti ya dadi kiai tenan. Sing iki jek ngapal, jek iku eksperimen. Wong bodoh ngono ning bab mergawe. Anane kancing adol kancing, anane sarung ya adol. Ngerti-ngerti sing bodoh gak. Wong sing pinter kan gak. Saya bisnis apa ya? Bareng didelok sarung prospek, bareng mikir. Tapi kan orang beli sarung itu setahun dua kali. Akhirnya ra sido. Itu jenis كم عاقل عاقل أعيت مذاهبه كم جاهل جاهل تلقاه مرزوقا. Terus هذا الذي حير الأنام قاطبة. Fenomena ini itu yang membingungkan semuanya. Jajal sampean profesor, doktor tata negara. Kadang dipimpin presiden sing sekolah ini fakultas kehutanan. Nak Pangeran sing kersakno ki apa sih? Ya semua Pangeran. Kowe kudu rido, iku kersane Pangeran apa-apa. Jadi nak takut hukum tata negara ya takut. Gimana, Pak, ini menurut hukum tata negara? Ya jawab untuk kongkon atasane. Dia ada bantah, lu jenengan yang presidennya, malah dipecat malah repot. Kayak aku ketua yayasan, menangan. Pak, golekno takbir sing ngolehno santri ditariki dhuwit. Sing wong alim golek takbir. Sing ketua yayasan santai wae. Wis ketemu, Pak, takbir. Nasib, nasib. Suku Pangeran wis gak iso dilawan. Iku jenenge هذا الذي حير الأنام قاطبة. Ini yang membingungkan manusia. Banyak loh direktur ekonomi yang orangnya sekolahnya di insinyur. Tapi kebalikannya, yang nangani perhutanan kadang sing ahli itu yang dulu sekolahnya itu filsafat. Ya ora hubungannya. Nah, yang bait terakhir itu yang kamu harus gak percaya, itu bahaya kalau kamu percaya. وصير العالم النحرير زنديقا. Fenomena itu menjadikan banyak orang pinter yang menjadi kafir. Sintik. Nah, itu yang saya kurang setuju karena masa segitunya itu kan selama ini kita tahu begitu ya mau guya-guyu tok. Takdir ngono tok misalnya. Ya misalnya ana wong alim iso maca Mu'in dipimpin ketua yayasan sing ra iso ngaji. Kowe dadi kafir zindik apa mau menamuni takdir? Nasib ya. Artinya bait yang terakhir itu kita enggak ikut itulah. Masa sampai segitunya apa? وصير العالم النحرير زنديقا. Fenomena itu menjadikan wong sing alim tahqiq jadi kafir apa? Selama ini kan tidak sampai segitu. Enggak sampai lah. Mau gremeng-gremeng muni apa? Nasib, nasib. Gelar apa Kang dokter? Kerja apa ning pabrik iku? Pangkat apa? Biasa anak buah. Lah ketuane apa? Ora sekolah. Itu kira-kira jadi kafir zindik apa mau muni wiridan nasib? Nasib. Alhamdulillah lah. Wis ora usah nganti. Lho nggih memang seperti itu. Kulo nek kecelok wong alim, kadang ibu guyon ini. Saya itu pernah haji, haji plus. Ya model bodoh. Ora bodoh, bodoh ngenyek wong. Bodoh, bodoh. Wah, haji di kursus sampai mutawif sing potongane iku maca Taqrib ora iso. Yo diterangno detail batin sembrono. Dosa gede tenan iki kula. Kene maca kitab sak foto-foto diterangno. Matekno wong. Apa dalilnya kalau bisa رمي الجمار قبل الزوال? Kan dekne iku karena rapati ngalim, jadi standar wae. Angger رمي الجمار ya بعد الزوال. Wes ya SOP, standar operasional. Malah. Lah sing kelompok sing alim wong telu. Akhirnya cocokan mbek kula. Sing waras ngalas, mbarno sak uni-unine. Sing jelas malaikat do tersinggung. Wong alim sing diomongi ngono panjang. Ruwet ra karuan. Dijak nafar awal moh-moh tenan. Padahal negara inginnya kita nafar awal karena shiftnya kloter itu harus sudah cabut dari Mina. Dia nggak mau. Yes, ya yes. Melok bodoh akhirnya. Gusti, hari-hari ini kalau ikhlasno dadi wong bodoh timbang geger. Timbang apa? Kita ini kan sinau kitab nganti sak boto-boto sampai roh carane balang jumroh itu nggak sapike watu saka Musdalifah. Kita ini sebagai wong alim kan tahu-tahu tanya, apakah semua batu sah apa enggak? Terus sampean asal batu apa syaratnya harus dari Musdalifah? Lalu kalau batu bekas yang dipakai kemudian bekasnya boleh enggak dipakai? Kene pikirane wis tok kono, kono SOP. Standar apa? Kan ribet. Ngadepi wong bodho ku ribet. Kono posisi ketua, ketua regu. Lah aku ya mau mikir, padha ngetokno ngalim malah dikongkon mimpin malah repot. Wis bayar kon mimpin, wis moh-moh. Nah, akhirnya bodoh. Tapi wong jenenge wong alim ya tersiksa. Tersiksa lho Kang, dadi wong alim terus dijak bodoh tersiksa. Ya wiridane mau petir, petir. Petir, petir. Tapi wong alim tetap harus ada karena orang alim ini yang punya sekian perangkat, apa punya sekian perangkat. Lalu gak ada kitab karangan Sayyid Muhammad tentang Anas apa Malik bin Anas. Malik bin Anas. Imam Malik itu wong alim lugu. Niku ana wong kepengin ngetokno Imam Malik ku kalah di depan umum. Akhirnya disewakno jenenge Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani utawa Abi Yusuf, itu ahli usul fikih wong Abu Hanifah. Didikane Abu Hanifah. Sama tak ceritani cerita-cerita wong alim. Imam Malik itu wong lugu. Wong lugu iku wis pokoke nek ora penting gak kersa ngendikan. Lan Imam Malik ku keramat mergo lugu. Mane sampean lugu ora tak anggap bodoh, tak anggape niru Imam Malik. Abu Hanifah ku didik muridnya ku luar biasa. Nek ana cah cerdas itu dibiayai. Dipondokno. Kowe oleh boyong nek wis iso ngalahno aku. Dadi Abu Hanifah ku ora ana ulama ikhlas kok Abu Hanifah. Dekne ku bangga nek dikalahno muridé. Iku dino debat. Nak muridé rong ngalahno rong diboyong. Nak wis iso ngalahno dekne diboyong sumeneng. Ora ana wong ikhlas kok Abu Hanifah. Jadi dekne ku wong paling ikhlas ning bab iki. Dilawan muridé ku seneng. Mulane anggere dekne bedino debat. Ya tahu debat mbek Imam Malik. Imam Malik yo kaku ati nek debat mbek Abu Hanifah. Kuwaco cara berpikir Abu Hanifah ku kuwaco. Lha kok ora kacau ya, sampe tak kei contoh. Misalnya iki tingkat, rungokno ya. Kowe ceblok kan wong wakeh. Mesti nak ono ceblok itu kan kena salah satu. Ini misalnya ada orang jatuh dari atas, mesti kena salah satu enggak? Kena. Nak sing ceblok gendut, berbobot piro? Gendut kene piro? 100 wis loro ya. Gak sak Hamdan iki wis loro. Hamdani wis loro. Hamdani ceblok ning tengah-tengah gang. Pertanyaannya, Hamdani itu wajib lengser ke pinggirnya apa harus tetap di situ? Cara sampean enggak jawab aja, latihan ngalim ya. Harus pindah, pindah ya tetap kena orang lain atau tetap di situ? Pindah apa tetap di situ? Kalau tetap di situ karena beban berat tubuh, beban berat dosa barang ya mari abot itu. Iku kan, saya ingin ini, orang nahan berat 2 menit sama 5 menit efek di kesehatannya parah mana? Parah 5 menit. Oke, ora tau dadi wong alim, ngene diwarahi ra. Lha itu ada di usul fikih, di lubul usul pertanyaannya. Ketika orang kena beban kamu 2 menit, kalau kamu tidak pindah kan menjadi 5 menit. Sebaiknya pindah apa enggak? Ya, mau cari ora lah ya. Serepot sama amatir-amatir. Pindah kan? Kalau pindah pertanyaannya, ketika kamu ceblok, itu kan tidak ikhtiar kamu. Sehingga kamu tidak kena dosa. Wong ngerti-ngerti ceblok. Tapi kalau ke pindah itu ikhtiar kamu. Sesuatu yang anugerah ceblok ora ikhtiar itu kan relatif dimaklumi Allah, wong ora ikhtiar. Daripada kowe ikhtiar terus nginjek arif atau ngrihet. Apik endi? Artinya gini, nak sing mbok pindahi iku gak ikhlas. Kowe ya kena ketratapan dosa, wong iku wis ikhtiar. Nah, sing pertama kan gremeng ra gremeng wong takdir. Ayo, oke, milah pindah ta ora? Nak pertanyaannya seperti itu. Milah boten pindah. Lha iku debat. Abu Hanifah mbek Imam Malik. Sesuai ngamuk Imam Malik. Agama ora ngarah repot ngono. Ngono kok mbok bakas. Kok Bapak saking petri Abu Hanifah iku kaya aku ngene lho, kaya aku mek sampean. Aku ya rodok Hanafi, rodok tapi ora. Timbang rodok sarap atau rodok Hanafi. Kaya aku mulang kiai, Hamdani kan kiai, Kang Ali kan kiai. Apik mulang to ora? Cara aku apik ora pertama. Mergo perkarane wong kiai kok diulang kan terus koyo manuk ketulup kan gak ngregani. Kiai Salim keceluk kiai akeh sing nyucup terus mantuk-mantuk ning ngarepku kan camah. Camah harga diri to, mosok wis dihormati wong jebule ning ngarepe Gus Bak terus koyo manuk ketulup kan wis akeh. Nah, di bab iku mulang ora pati apik mulang kiai, mergo meruntuhkan harga diri, ya harkat dan martabat. Nek cara bahasa DPR marwah. Tapi nek ora diulang kiai-kiai latihan ini, kula mboten bakas kiai liya, kiai-kiai latihan ini. Kaya ngene ini kan latihan kabeh ini. Iku ya goblok tenan wong pancen. Wong pancen mondok, bener mondok. Oh, ini santrine buyut-buyut kula kabeh ini. Ki milih ndi? Milih mulang ta ora? Nak mulang dadekno kiai kaya manuk ketulem. Kiai-kiai ngene iki lho ora kiai liya, ora bakas kiai liya. Tapi nak ora diulang, ya bodoh tenan. Ki milih ndi? Nah, fikih itu selalu begitu. Mulane misalnya gini, contoh paling gampang. Sholat itu sing apik shaf awal. Oke, kita sepakat. Tapi misalnya sak Mbah Mun, sak Mbah Sahal, sak Mbah Turekhan, sak Mbah Arwani shaf awal. Sing khutbah pas murite. Iku ora kesemper wis apik. Wong kula nate dhe kanca jenenge Kang Kusnan niku khutbah. Kanca kula. Lalah Mbah Mun derek salat teng mriku. Lah shaf awal. Bar loro yakin. Wong khotib ku ana munggahe bareng. Mosok khotib amit bareng. Ayo pusing. Bareng-bareng mudikne rodok dulur bar loro 3 dina akhire sowan Mbah Mun. Ampun balen malih, Kak. Nak Jumatan ampun teng mriku. Wong dene rodok dulur. Semenjak peristiwa iku niku kanca kula. Kula mboten nate Jumatan kok ngarep. Terutama teng daerah sing wong ngerti nek kula wong alim. Tapi kan gak mungkin gawe hukum ini. Kesunatan shaf-shaf awal, kecuali wong alim, kesunatan nggo mburi. Kan ya diamuk wong akeh, fikih kok ngono iku fikih opo kan? Tapi kita nak gak ngono ya sakake. Kowe iso bayangno misale Kang Ali khutbah terus sing makmum aku. Nang ngarep ana sof awal ana. Lho, nak salat biasa kan gak ketok nak salat. Khutbah kan ngandani barang. Sing dikandani kiai ini. Khutbah ngono ngandani barang. Jajal kowe misale sing makmume misale Mbah Mun, wong alim-alim misale Mbah Arwani, Mbah Turaichan. Zaman akhir wakeh dunya wis rusak. Akeh zaman wong wis ora seneng ngaji, nak ngaji ra tenanan. Iki kiai-kiai sing roh kowe ngajine ra tenanan. Iki kan kiai-kiai sing roh goblokmu kok. Sekape ngomong apa jajal? Tapi kan kita ora mungkin ngarang fikih kesunatane kiai nak Jumatan kok. Guri ya mau wong akeh hukum apa? Nah jadi, nah Abu Hanifah itu orang yang tertarik bakas ngene. Imam Malik gak seneng. Standar Imam Malik. Standar artinya ya wis semua bakas ngono niku. Abu Hanifah sempurna. Senam otak niku sempurna. Mane Hanafi wis paling rileks wis. Jadi Imam Syafi'i kan jen wis parah tenan. Cara kula jemben ke Imam Syafi'i ku wis ribet tenan. Ribet. Ya bener ribet ya tak contokno kira Imam Syafi'i niki Ka'bah ya, tak contokno ngadeg. Ketok kan kula. Niki kan Ka'bah. Terus kula teng Multazam wis bar niat tawaf. Rungokno, awas kena keliru. Apa meneh salah tafsir kok tulis yo malah dosane. Wong ngaji rapati paham terus mbok tulis. Oh, bocah amatir-amatir. Iki Ka'bah. Syaratnya tawaf dari Imam Syafi'i piye? Jailan al-baita an yasari kan. Jak apal ta ora ketok biro apa? Jailan al-baita, posisi Ka'bah harus di kiri. Wes kita tawaf kok kene kan iki Hajar Aswad kok kene. Wes tau kaji kan? Kowe urung tau ya? Sembrono iki. Lho Kang Ali tau kaji lho iki. Tahun berapa kaji? Wah? 2010 semaju. Ya. Hajar Aswad wis setar kan? Buareng tok Multazam, tok Ka'bah itu. Pokoknya itu pintu Ka'bah itu apa? Itu kaji. Ya semoga-moga kaji mesah. Ora sah ora apa-apa baleni. Nah, wong kan madhep rene. Ketika madhep rene itu tidak terhitung bagian dari tawaf. Karena pas madhep Ka'bah adalah posisi yang tidak sah dari aturan tawaf. Posisi pas itu enggak sah, bukan enggak sah tawafnya. Dongane sah, tapi posisi itu tidak sah sebagai tawaf. Sehingga kalau dia langsung terus ada setengah meter tubuh perang sendiri. 60 cm yang kamu nawafi Ka'bah karena pas itu Ka'bah tidak sisi kiri. Sampai seangel itu. Paham ya? Ya tak terang ngadep sama amatir-amatir repot. Ya kan ini kan? Kan tawafan ini. Ya kan? Kan aturan sah kan harus jailan al-baita ya harus gini terus. Suatu saat aku eling utangku terus madhep rene. Ya kan? Nah, posisi seperti ini kan posisi yang untuk tawaf itu tidak sah. Karena tidak menjadikan Ka'bah di sisi kiri. Maka untuk mesti sah kamu harus begini, seret, begini lagi. Ibu mundur, ora kalau gini kan otomatis. Ini kan mesti mundur ya. Nah, tapi normalnya wong bareng ini langsung rene kan. Nah itu masalah cara mazhab Syafi'i karena ada 60 cm yang Ka'bah tidak di sisi kiri. Ayo milih Syafi'i tak Hanafi. Ayo jajal. Ayo Syafi'i tak Hanafi. Syafi'i. Lah pas intikal kowe paham nek iku ono mazhab. Enak kowe. Jadi sampai sebegitunya Imam Syafi'i karena aturannya jailan al-baita. Makanya mu'in kan diterangno, nek kowe ngalami ngono kudu intikal agak balik. Masa mau gampang jadi ulama. Enak dadi wong bodoh, ketemu pangeran. Piye kok tawafmu ngono? Lah mboten nate ngertos. Ya wong. Wes mesti pangeran mbek wong bodoh akeh maklume. Angel kandhanane angel. Seruwet itu. Jadi Imam Syafi'i itu ulama paling konsisten. Terus beliau menyarankan jangan dekat-dekat Ka'bah karena takutnya nginjek sadarwan atau pondasi Ka'bah. Karena kalau sekali nginjek pondasi Ka'bah, kowe jenenge gak ngubengi Ka'bah, tapi idak-idak Ka'bah. Jenenge muteri Ka'bah ya semuanya kamu puteri. Lah nek kowe ning dhuwur jenenge ngidek-ngidek Ka'bah. Ora. Kula nak tawaf delok wong-wong bar donga langsung mlaku, "Gusti, jenengan sepurane sing ageng." Mungkin Imam Syafi'i marah, tapi Pangeran aku yakin apikan. Mulane kula sering donga, "Ya Allah, umat Kanjeng Nabi ini macam-macam, sing bodoh partai mayoritas. Mumpun niku jenengan sepuro mawon ruwet." Kita bisa apa coba kita sebagai ulama? Karena orang itu mesti spontan kan berbegini. Kira-kira spontannya orang kan langsung. Berarti ada sisi di mana tawafnya dia nggak memenuhi syarat karena tidak menjadikan al-bata an yasari ja'ilan al-baita. Tapi aku yakin muga-muga Pangeran nyepuro. Wis ngono tok. Ora kok yakin rasa atau sah gak. Aku yakin Pangeran nyepuro. Monggo enak tuh kita. Lah anak kula kan kecelok wong alim, luwih ruwet. Cara Pangeran takok, "Lah mu enem mbok dakok ndi?" Nah kowe kan enak, mu'en apa Gusti? Aduh. Pojoke ora roh. Apa meneh nak kajimu adol Tegal, adol sawah, tambah sah. Mosok kaji dramatis gak sah. Yo sak akhir iki yo kajine. Serepet. Lan kula niku sering dikandani Mbah Mun. Wong iku wis ndongakno. Lan aku seneng model Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iku wis pikirane mbek umate iku ndongakno. Mergo nak memenuhi syarat dan rukun wis ruwet. Tapi aku setuju Imam Syafi'i itu ilmu. Memang yang jenenge tawaf itu ya jailan al-baita an yasari. Ka'bah harus selalu di sisi kiri. Tapi masalahnya ada posisi di mana Ka'bah di depan kita. Nah itu kowe nak kepengin ikhtiyat iki sing urung-urung kaji, sing wis kaji wis kadung ya wis. Wis ora usah nyesal wis. Kok tak golekno madzhab. Nak ra ono tak golek-golekno. Nak terpaksa ra ono tak rayokno Pangeran wis pokoke. Wong Pangeran apian wae no. Nak donga aku ra mandi tak golekno Habib ta wali sing mandi. Kulo sering ketemu Habib-habib alim tak jaluk itu, tapi mboten kangge kula. Bib dongakno umat Nabi, koyo bahaya jenengan ya dongakno. Mergo nak umpama ibadah kok sesuai syarat dan rukun, tuntas gitu. Ora tuntas piye? Wadang wong saking senenge Ka'bah iku nyewekeli kiswah, padahal kiswahe minyakan. Apa itu hukumi nganggo dam seneng Ka'bah kok ora oleh. Kula nate ngandani, "Pak, nak tawaf men parek-parek Ka'bah." Wis pundi wong tawaf ora oleh parek Ka'bah piye malah. Ribet tok. Nyekel wangi, aduh ribet. Ora oleh nyekel, wong ora oleh nyekel Ka'bah iku kiai opo aduh. Ribet. Mun bahas karep-karepmu. Ribet. Lha sampean kan eling kan aturan tawaf apa? Ja'ilan al-baita an yasari. Orang itu menjadikan bait sisi kiri. Tapi biasanya ketika di multazam kan berdoa. Tapi aku terus mulane awas kena mbok tulis ning WA terus cara Gus Bak niku rasa. Sing muni ngono iku sapa? Cara iku nuruti madhab. Garis dengan aturan jailan al-baita an yasari kan itu masalah. Masalah cara madhab. Tapi ini insyaallah cara Allah muga-muga ora masalah. Aja muni ora masalah ra ngukumi Allah. Muga-muga jenenge donga. Apa meneh nek pas donga ngene, "Ya Allah, terimalah haji saya." Malaikat sing akhirnya kebingungan. Ditampa iku salah prosedur. Ora ditampa donga ning nggon mustajab piye jajal. Ayo jajal. Cara kowe dadi malaikat ayo. Ayo milih ndi? Ayo milih ndi? Ditampa iku nyalahi prosedur, ditolak dekne donga ning nggon mustajab. Milih ndi dadi malaikat? Milih ndi? Oh, cara Jawa kabeh. Ya niki badhe niki ngaji mun libur Kang. Kula ape uzlah ngurusi kowe terus ruwet. Mboten yen adat kula pokoke nek Rejeb nu libur, mengke Rejeb ruwah poso kula libur, mengke Sawal diumumno mengke ngantosi pengumumane Kang Ali. Ini maklar-maklar niki mengke sing umum. Mboten napa-napa maklar sae. Bahasa Arabe maklaru fuduli, apa? Dadi bae ana mustari. Lah wong ra bae ra mustari apa? Fuduli. Wa bai'ul fuduli la yasihhu. Bai' fuduli ora sah ya. Tapi atok ngono Kang, biasa kan. Justru bagus, gak i'timad be amalu bagus, ben i'timad ambek fadhole Allah Subhanahu wa taala. Ya rungokno tenan ya, dadi ngaji iku mbek wong alim. Senajan to wong alim ku ya manusa, tapi relatif jujur karena bacanya banyak. Sehingga referensinya, saya itu baca Hanafi itu banyak. Said Muhammad itu mazhabnya Maliki, tapi beliau sering cerita mazhab Hanafi. Karena itu satu-satunya cara untuk mentausiah, meluaskan pandangan. Dan itu menguntungkan umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena cara Abu Hanifah, ngono iku ora apa-apa. Ngono ya kecelok muter Ka'bah, mau sakmono wae. Supaya digawe gampang wis. Kok ribet to? Sing penting ora ijak-ijak Ka'bah, menek-menek wis sing penting muter. Wis gawe gampang. Wis pokoke ngono wis. Aku ngaku madzhab Imam Syafi'i terus. Imam Syafi'i lho, kowe nek iso niat cara madzhab Syafi'i tak kei dhuwit. Kudu barengno takyin ya. Barengno niate salat iku apa, fardhu ta orane kudu dijelasno. Aja sedurunge A, mergo sedarane niat iku kudu sek muktaronan, kudu sause A, kudu bar sedurunge ro. Ya qasdul fardiyah kudu. Iso ta ora kowe? Mulane akeh wong was-was Syafi'i kan gara-gara iki. Akhirnya sampai disoal mbek wong tasawuf. Iku niat eling pangeran ta eling niat? Kulo nate ditakoki wong tasawuf ngono, ya rada kurang ajar wong iku. Bareng tak terangno fikih ngono. Lalu kalau sholat itu Pak Bah, wong intelek-intelek itu ingat Allah apa ingat niat? Kan Allahu Akbar. Cara mazhab Syafi'i kon eling apa? Lho nak kowe eling salat kan enggak. Cara mazhab Syafi'i di Allahu Akbar itu kamu harus menentukan duhurnya iya, asarnya iya, statusnya sholat. Nah kita kan usolli fardhu dzuhri itu kan baru sebelumnya yang dikatakan niat kan harus mulai A itu. Iso ta lagi meraktekno? Gak iso. Paling was-was nyampaini wong iku. Allahu Akbar gak jauh. Ribet. Ngono kula nate ditegur tiyang. Ini kisah nyata, Pak Bak. Kuwajo aja. Ana apa aja? Jo Gus Dur presiden. Dadi dhisik iku ana aliran tertentu atau mazhab tertentu. Iku wong NU nak ujian ra lulus, mergo takoki. Bagaimana niat zuhur? Mbek wong NU dijawab sholli fardhu zuhri arf gak sah. Dicorek, diik, niat ada di hati. Bareng Gus Dur kuwasa. Ini jare wong iku, tapi muga-muga bodoni wong iku. Bareng Gus Dur kuwasa. Apa niat sholat zuhur? Kono jawab niat ada di hati. Diik. Sing bener usolli fardhu. Sing critane kanca kula, pegawai Kemenag. Gimana Pak Ba? Agama kok jadi begini? Warga sing ngetes iku mangkel tau dites gak lulus bisa. Suatu saat dia jabat. Pertanyaan itu diulang. Ayo kita jawab. Bagaimana niat zuhur? Ya jawab. Sholli. Tapi kalau mereka jawab, niat ada di hati. Nah sebetulnya kita sebagai wong alim kita lho, ora aku tok kowe lah sak wong alim kabeh. Kita sebagai wong alim kan yo ngerti. Wa yusannu at-talaffudzu bin niyyah. Tapi nak niat tetep fil qalbi. Akhirnya Pak sing pegawai Kemenag ku tak omong. Mulane nek ngaji mbek wong alim, masih cara NU jenenge niat yo fil qalbi. Usolli jenenge talaffudz bin niyyah. Tapi kita kan, kita lah melok goblok. Usolli fardhu dhuhur niat apa niat dhuhur aja ya ora. Niat itu tetep fil qalbi. Lah nglafadzno jenenge wa yusannu talaffudz bin niyyah. Berarti pas muni usolli iku niat apa talaffudz bin niat? Talaffudz bin niat. Ya tapi sing ngalim detail niku sapa zaman akhir? Mungkin Romi cek tak kandhani iki. Tapi sing penting secara politik mau. Bagaimana niatnya sholat zuhur? Usolli fardhu zuhri diping. Yang benar niat ada. Suatu saat sing sitok kuwasa. Bagaimana sholat zuhur? Niat ada di hati. Diping. Yang benar sholli fardhu. Ya Allah, Indonesia ono-ono. Ngono hukum rubah-rubah lho. Terus ya ngono. Gimana hukumnya kunut? Jawab ya. Sunat. Ning sitoke hukume piye? Ya karek sing kuwasa sapa repot. Pun kula terusno. Mun terus. Ma'rifatu sababin nuzul. Utawi iki bab nerangno ngerteni asbabun nuzul. Betul, kok militer ya. Kurang-kurang menit 27. Nah, cara kowe jawabnya kan 30 menit ini gak apa? 27. Detail takik. Mergo urusan jam. Jajal takoki hukum. Ma'rifatu sababin nuzuli, hadhihi ma'rifatu sababin nuzuli. Asbabu te sabab wae sabab ma perkara nazala kang tumurun apa Al-Qur'an Qur'an li ajlihi krana are sebab. Ana sing maca nuzila kang den turunno apa Al-Qur'an Qur'an li ajlihi krana are sebab. Pokoke kula pesen teng jenengan nggih, nak maca Qur'an syukur-syukur maknane iku anut Qur'an nggih. Maksudnya nak anut Qur'an ngeten nggih, sampean maca nazala dirujukane Allah nggih angsal, nazala nggih angsal. Mergo Qur'an itu ada tiga istilah yang resmi ada di Qur'an ya. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, berarti anzala. Ada istilah tanzil, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Berarti yang pakai sulasi mujarrad juga dipakai Allah, wa bil haqqi nazal. Ya, wa qur'a seperti apa? Seperti apa? Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Sebagian disebutno wa nazalnahu tanzila. Jadi pernah tiga pakai istilah. Sulasi mujarrad nazala dipakai, anzala dipakai, tanzil. Makanya terus kalau kita ada istilah malam nuzulul Quran, apa yang benar itu malam tanzilul Quran, apa yang benar itu malam inzalul Quran. Ini wong kurang penggawean. Mergo inzal iku ning basane cah-cah iku maknane wis ngono. Dadi akhirnya kiai-kiai iku milih nuzulul Quran. Mergo kiai asline yo sah. Lho sah to, wa bil haqqi anzalna. Nah anzalna masdare apa? Masdare apa? Inzal. Masuk master ngono mikir, cok. Tapi nek diomongno inzal kan saru. Lah ya mulane Kiai Jawa pinter, malam nuzulul Quran. Sakjane ya sah malam tanzilul Quran. Tapi uteke wong Jawa iku wis kadung salah. Jadi bahasa Arab iku ya kudu dinusantarakno. Mergo ya repot, jadi niku repot. Tunggale kok ngene. Kula niku kadang ya mangkel mek kitab fikih. Tapi mangkel apik. Sing diarani mufti ku sapa? Manusa kan. Jajal kowe sekarang kali pidato ngene. Allah telah berfatwa. Kira-kira diarani goblok ta ora? Goblok. Padahal ku bener. Ya yastaftuna kaya qulillahu yuftikum fil kalalah. Ayo jajal maknani. Allahu ta'ala yufti ku paring fatwa. Jajal kayak misalnya dadi kiai pidato. Allah telah menfatwakan. Kira-kira dianggap goblok apa alim? Oh goblok mesti. Fatwa itu kanggo MUI, kanggo ulama. Nah Allah itu gak fatwa. Padahal ana ayat qulillahu yuftikum fil kalalah. Coba afta yufti ifta. Lan aku akhirnya melok goblok daripada resiko. Kula dereng nate muni Allah memberi fatwa begini urung tahu. Padahal aku ngerti asline ngono iku oleh. Tapi daripada diarani goblok. Nah goblok tenan ra apa-apa, Kang. Kan wis asli iki. Eleng-eleng ya. Jadi sebetulnya ngene kula zaman ngaji teng Sarang niku Mbah Mun guru-guru ya Mbah Mun sedanten putra-putrane nak maca iku wa nazala qauluhu ta'ala. Kadang diwaca wa nuzila qauluhu ta'ala. Mergo tiga-tiganya dipakai. Nama wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Terus mufassir sing dadi geger. Mergo mufassir iku duwe pikiran na anzala iku jumlatan wahidah minallahil mahfud ila samaid dunya. Nak tanzil iku cicilan sangka samaid dunya diturunno sesuai hasabil waqa'a, sesuai kejadian. Nah sing sesuai kejadian ini jenenge diarani sababin nuzul. Paham ya? Mulane angger sababin nuzul iku mestine tanzil. Napa? Tanzil. Jadi sakjane iku ya bener iku malam tanzilul Quran. Mergo utawa kemungkinan bener malah malam inzalul Quran. Mergo kok Loh Mahfud ila samaid. Ya, tapi daripada salah paham. Ya apa? Ya nuzulul Quran. Mulane Kiai Jawa wis alim-alim tenan. Jadi milih sana kesodok sini, mulai setengah-tengah napa malam. Sajane lugat resminya ya tiga tadi napa? Anzala, nazzala, nazala. Ya nak tanzil yo karuan kathah. Misale sing terkenal ning surat apa? Suara ya. Wa innahu latanzilu. Pokoke surat iku lah. Wa innahu latanzilu. Gak sing wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin. Ya kan wa innahu latanzilu. Ya ning Waqiah ya napa? La yamassuhu illal mutahharun tanzilum rabbil alamin. Nah, mulane dawuh Mbah Mun kula ijek eling. Dawuh Mbah Mun niku anak cara kubu sebelah, mbok sebelah ndi ora roh. Iku nyekel mushaf, iku ora usah wudu. Mergo dekne iku berkepikiran la yamassuhu ilal mutahharun, Quran sing ning Loh Mahfud. Quran yang di Loh Mahfud itu tidak ada yang menyentuh kecuali malaikat yang suci-suci. Jadi tidak ada hubungannya dengan praktek yang dilakukan manusia untuk megang Quran harus wudu. Cara pikirannya mereka gitu. Mereka sing ahli ijtihad ya maksudnya. Nak sing ning kene kan sanut, no? Ya iku cara pikirannya mereka, paham ya? Tapi kalau jek eling dawuh Mbah Mun, nak ulama-ulama tahqiq kaya Sayyid Abi Bakar Syatho, Sayyid Zaini Dahlan, cara berpikir orang ngono. La yamassuhu illal mutahharun iku pancen Quran sing Loh Mahfud itu yang megang hanya malaikat yang suci. Tapi ketika sudah di kita iku rak tanzilun, wis diturunno ke kita. Mergo tanzil itu diturunkan secara sedikit-sedikit. Artinya itu sudah hubungannya dengan kita. Mergo nak sing ning Loh Mahfud itu jenenge ora kitab tanzil tapi fi kitabim maknun. Rungokno ya. Jadi sing Loh Mahfud itu istilah resmine fi kitabim maknun iku bener lah ya masuhu illal mutahharun. Tapi kenapa kita wudu? Mergo ning mushaf sing kita pegang iku hubungannya dengan kita. Mergo tanzilum mirabbil alam. Itu Quran yang di kita apa yang di Loh Mahfud? Di kita, mergo wis ditanzil, wis diturun. Nah, karena yang di Loh Mahfud saja malaikatnya harus suci untuk memegang yang di Loh Mahfud, maka kita nginduk ketentuan itu. Jika indukannya harus aturan suci, maka di turunannya juga harus suci. Paham ya? Akhirnya kita duwe adat atau di hukum atau di ketentuan nak nyekel Quran gini apa? Wudu. Mergo Quran sing kita ini jenenge wis tanzilum mir rabbil alamin. Nah, bukti kalau itu Quran yang sudah turun di kita terusannya apa? Afa bihadzal hadisi antum mudhinun. Itu sudah bersentuhan dengan kita apa enggak? Sudah terusannya ayat, apakah dengan Quran ini kemudian kamu melakukan pembohongan? Berarti Quran yang di kita apa yang di Loh Mahfud? Di kita, karena Quran yang di Loh Mahfud tidak ada komentar macam-macam karena mereka tidak tahu. Paham ya? Jadi ben kira, engko nang kowe didalili wong wis langsung mantuk-mantuk. Oh itu Quran yang di Loh Mahfud. Ya Quran sing di Loh Mahfud itu istilah fi kitabim maknun. Mulane kowe kudu seneng mbek ulama-ulama NU sing alim-alim kudu seneng. Sing ora alim ya ora usah mbok gedhingi, tapi aja dinut. Sing alim ya disenengi, ya dihormati, dinut. Nah sing ora alim ya cukup disenengi tapi ora usah dinut. Gloyor nak fatwa. Nak fatwa apa? Tapi ora usah mbok gedhingi, gedhe wong mukmin kudu dosa. Tapi dukung wong bodoh fatwa ya repot. Ya eling-eling ya. Dadi Quran sing di Loh Mahfud istilahnya apa? Fi kitabim maknun. Ing dalam kitab sing dilindungi. Lha iku status la yamassuhu illal mutahharun. Iku sing Loh Mahfud. Terus yang sudah turun di kita jenenge tanzilum rabbil alamin. Karena sudah ditanzil. Paham ya? Nah, karena yang di Loh Mahfud ada aturan la yamassuhu illal mutahharun, maka yang di bumi pun ada aturan la yamassuhu illal mutahharun. Meskipun mutahharun yang di ayat itu misalnya para malaikat. Paham dong ya? Nah, jadi itu setengah-tengah. Yo itu setengah-tengah. Ya rodok nganan, rodok ngiri. Pokoke iki setengah-tengah. Paham ya? Tapi sampean kudu ngerti, itu hukum ngono ngerti ya. Jadi istilah apa? Tanzil anzala, wis ora usah dimasdarno. Ya anzala nazala nazzala. Berarti kita mau coba apa? Huwa ma nazalal Qur'anu wa nuzzilal Qur'anu. Huwa Ma nazala ya. Huwa utawi sabab ma perkara nazala kang tumurun apa Al-Qur'an Qur'an li ajli karena are sebab. Kasuali sailin kaya dene takok wong sing takok au hudisi hadisatin utawa terjadine barang sing anyar teko. Suma'lam mongko ngono nuli ngerti sira ana nuzulal Qur'ani sak temene turune Qur'an wa ala kismene ing atase rong bagian. Kismun te sak bagian nazala tumurun apa kisam ibtidaan ing dalam kawitane. Wa kismun te sing sak bagian nazala tumurun apa kisam akiba akiatin ing dalam sause kejadian tertentu au soalen utawa pertanyaan tertentu. Waqat tatabalan teman-teman neliti sapa ulama-ulama al-qisma ing bagian atsania ingkang kaping pindho. Wa sannafu lan padha ngarang sapa ulama fi fil qismi sani ngarang kutuban ing pira-pira kitab maksusotan kang khusus. Bayanu kang padha jelasno sapa ulama fiya ing dalam kutub. Jelasno al ayati ing pira-pira ayat alati kang nazalat kang tumurun apa ayat bisa beben sebab anane sebab. Wa bayanu lan padha jelasno sapa ulama dalika sababa ing mengkono-mengkono sebab. Wastatu lan padha istihad sapa ulama fi bayani sabab istihadan kelan istihad balikon kang nemen. Wa asharu muallafin utawi terkenal-terkenale barang sing dikarang fi hadal maudhu atau kitab sing dikarang fi hadal maudhu ing dalam ikhlas tema iku Lubabun Nukul fi asbabin nuzul. Maknane Lubabun Nukul sarine ilmu riwayat fi asbabin nuzul ing dalam nerangno asbabin nuzul lil Hafidz As-Suyuti kedue Imam Jalaluddin As-Suyuti. Cek berapa menit? Kiai yang diatur dul dosor tok. Piro? Cek 16 menit. Suwi to. Moh menit 15 menit, 16 menit. Wong nganggur, wong nganggur. Pas. Iku tunggale koyo santri imsak. Imsak kurang 4 menit. Bareng rokok kurang sak menit. Wo ijek oleh. Bareng wis diumumno. Suwit imsak. Oh iku ana wektu ikhtiyat antarane imsak ambek subuh. Aku zaman ngaji falak iku ikhtiyate pirang menit? 5 menit. Berarti jek ana. Aduh matane aku. Ngono iku repot ngadepi santri. Diwamuk iku bocah pinter mergo di logika ikhtiyat. Dibarno ndlodro. Nah sing khusuk karuan jam 3 wis ikatan wis tahajud. Wis karuan bener cara ibadah, tapi biasanya rapati roh hukum. Nah ikhtiyat iku leh. Ya jadi misalnya imsak jam 4, tuit-tuit jam 4 itu hakikate imsak jam piro? 4 menit. 4 menit. Bareng 4 menit mlebu subuh wis mlebu asline. Di ikhtiyatno ben mesti mlebu, tambahi 4 menit, ya terserah lah ikhtiyat. Yo. Ora kok 10 menit iku wis subuh dul-dul bocah kok sembrono. Ngene lho tak warai. Misale imsak iku jam 4, hakikate kan sing bener-bener imsak kan 4:04. Nak mbok gawe ikhtiyate 4 menit. Lah mestine nak imsak entek kan otomatis subuh. Berarti hakikate 4,4 wis subuh. Ben mesti mlebune di ikhtiyatno nah ditambahi, ben mesti mlebu. Akhire benas sufi wal imsak ana ikhtiyat 8 menit. Lah santri sing beling nyongkone 8 iku ikhtiyat kanggo imsak kabeh. Akhire rokok dibuak bareng Allahu Akbar Allahu Akbar. Maksudnya wis adzan iku lagi di. Nah duit-duit ijek. Rokok. Lho lah nek ngombe kudu mbok terusno panjenengan. Cara kula fatwa kula lah nek misale wis tengan ngombe ya terusno ora apa-apa. Mesti ora apa-apa iku standare Indonesia iku mesti ana wektu napa? Ikhtiar. Tapi masalahe iso wae sing nuwit-nuwitno iku wis terlambat. Dong nggih. Bareng didelok, lho wis subuh, tuwit. Tuwite tuwit imsak padahal wektune wektu subuh. Lah nek cara kula nek ngombe iku gak keselek lereni. Tapi nek ngombe iku ngombe faktor keselek terusno mergo darurat. Iki fatwaku ya. Wis setuju ya kena ora kurang ajar. Kandhani wong tua ora nurut. Nak kowe ngombe keselek iku darurat. Paham ya? Kowe permangan gedang goreng, gedang gorenge wates. Sing goreng ngembek ngamuk misalnya. Tak keselak. Kowe ngombe ana duit-duit imsak. Iku terusno ngombemu. Anggap ae jek ana wektu napa? Ikhtiar. Ikhtiar campur darurat ya. Siki kombinasi apa? Karena secara ilmu ketika diimsakkan itu sebetulnya belum imsak. Tapi nak kowe ikhtiari, ikhtiari maknanya itu ya normal kabeh, keadaan normal kabeh. Kowe wis bar ngombe 2 gelas, cuma saking biasa wong rakus wae jadi tetep ngombe. Lha iku nak ana duit-duit lereni. Mergo iso wae sing ngebel iku wis telat. Dong ya. Iku setengah-tengah iku wis. Ya rodok goblok, rodok pinter, ya rodok ikhtiyat, iku kombinasi. Karena kadang wong poso iku pancen medhit tenan. Maksudnya medhit ngene. Wis bar ngombe sak gelas, kok ijek ana wektu iku eman agak nyelesekno pakanane to apa. Ngono kadang ya wis kiai, tapi jenenge menungso. Ah, jajal kowe wis kiai lah, wis kang ali wis kiai. Urung imsak karek sak menit, terus ana gedang goreng sitok misalnya. Pilihan mbok pangan mbok bar. Pangan mesti. Ndak kok. Kiai-kiai latihan ini kan. Padahal efeknya nak dipangan kan gak nyanda. Tuwetel lele akhirnya kesel iku. Iku waktu gale santri apa jamaah ijek rokokan. Nganti imame takbir ijek rokokan. Bar rokok dibuat bar takbir blu ijek metu. Mergo ambek mlayu. Terus takbir, bar takbir bluke. Metu. Allah Karim. Ana sing kelakone ngono. Ya akeh. Mulane muga-muga disepuro Pangeran. Delok donya iku seruwet. Ya sisane muk donga. Piye nang waco ngono. Ya dadi ikhtiyat iku sakjane ngono. Tapi dadi ikhtiyat iku ora kok ambek apa? Ambek imsak ambek subuh iku ora. Imsake entuk 4 menit, nggo memastikan subuh mlebu tenan. 4 menit, ora kok 8 menit wae imsak kabeh ku ora. Tapi wong-wong milih 8 menit itu dianggap sembrono. Wis dong ya. Sini-sini wong ngaji aku ora dong enak. Serepot. Ora mbok simpolo dhewe. Sebar iku sing keliru ya kowe ora aku. Mohon kula terusna. Fawaidu ma'rifati sababin nuzul. Utawi iki bab nerangno faedahe sababin nuzul. Wa fi hadzal amal dan iku tetep ing dalam iku amal fawaidu utawi pira-pira faedah jalilatun kang agung. Minha setengah saking fawaid ma'rifatu wajhil hikmati te ngerteni wajah hikmah al baisati kang dorong ala tasyri'il hukmi ing atase disyariatnane hukum. Jadi wajah hikmah sangka ngerti asbabun nuzul, kamu tahu filosofi hukum itu. Mergo ngerti asbabin kayak gini lah, misalnya asbabun nuzul Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina. Itu kan luar biasa betapa baiknya Allah kepada kita. Ada orang yang orientasinya ketika di tempat mustajab hanya minta dunia. Terus Allah mengkritik itu. Kowe aja muk kedonyan njaluk dunya. Allah mengkritik itu. Tapi hebatnya Allah, baiknya Allah ketika mengkritik kita mau bakas dunya, Allah tetap nyuruh kamu berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati. Artinya bukan berarti Allah ngeritik dunia terus muni, yo wis donga akhirat tok ora usah bakas dunya. Makanya sebetulnya sifat kedunya itu tidak mesti buruk. Buktinya Allah menyuruh Rabbana atina fid dunya asal dilakukan orang baik loh ya. Lah iya kan durungian faminan nasi ma yaqulu Rabbana atina fid dunya terus wa malahu fil akhirati min. Wong ning tempat mustajab kok mau jaluk donya tok iku piye? Cek gobloke cara Pangeran. Wong ning tempat mustajab kok mau jaluk donya, iku cek gobloke. Lah hebatnya Allah ketika melarang itu malah wong ngendikan yo nak jaluk yo menisan yo donya yo akhirat. Lho saking apikane ngono, ketika ana wong jaluk donya tok malah dikandani, lha lha opo ke njaluk donya tok? Wong ning tempat yo muni wae Rabbana atina fid dunya nah wa fil akhirati hasanah. Terus waqina adzabannar. Lu kan enak kan? Akhirnya ya mustajab yo menisan nak donga yo jaluk donya. Yo jaluk akhirat. Yo ora usah mlebu neraka nek iso iki langsung waqina adzabannar. Jadi lah akhirnya kita kan ngerti betapa baiknya Allah. Asbabun nuzulnya karena seperti itu. Ada orang ketika di multazam hanya orientasi donga jaluk dunya. Terus sampai Allah delingno. Lha opo? Maksudnya lha opo cek rugine kowe wong ning tempat mustajab kok jaluk hal sing sangat apa terbatas dunia itu maknanya sangat mbok donga menisan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah gitu. Mulane bener bahasa Masari nek darani donga sapu jagat. Mulane ki NU ora usah ngapal donga akeh-akeh, sing ngamini kesel. Isi kuwae Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah. Ya, sampun alhamdulillahirabbil alamin. Wis iku aman. Tapi kan wong kuwatir darani goblok kan. Mesti dungane sithik, mesti ora wong alim kan. Akhirnya kan ibu-ibu suwi. Padahal tambah suwi tambah ribet kan. Kula jarang donga suwi. Andalan wis ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Dong ya. Jadi betapa baiknya Allah ketika mengkritik orang yang berdoa ربنا آتنا في الدنيا حسنة itu ora kok ngritik jaluk في الدنيا حسنة, tapi dikritik wong wis ning tempat mustajab kok jaluke hal yang terbatas. Kon jaluk menisan iku في الدنيا حسنة وفي الآخرة yo حسنة. Terus nak iso ya وقنا napa? Tapi kita ora yakin kena وقنا عذاب النار. Kita iku kowe lah de yakin, Mas. Kudu koyoke kudu jeblok sik. Yo aja ngono, Pangeran Maha Rahmat, iso wae selamat enak wae. Tetep diwaca وقنا. Yo dijiwai وقي lan kula aturi ngreksa panjenengan نا ing kita عذاب النار ing siksa neraka. Kula nak ndonga tak jiwai. Neraka niku gampil, Gusti. Apapun jauhnya neraka itu jenengan kalau nerbangkan hamba-hamba pilihan jenengan set. Sampai ning swarga iku ana pertanyaan. Mau ke liwat di, mbok liwat di ngerti-ngerti ning swarga. Kowe gak liwat neraka blas, mbah gak roh. Mergo terbang. Lah nek kenalan mbek kowe kan repot. Lho kok ning swarga? Ning ndi wingi ora ono? Ora, ning neraka. Jadi ana wali ketemu wong biasa, sing biasa ku ning neraka suwi. Nah, takoki lagi liwat di. Ya ora roh, pokoke ngerti-ngerti mergo كالبرق الخاطف, sret terus tok swarga. Sing sitok neraka sih. Ya pengalaman sing iku mestine sing. Tapi ning bab iki aja golek pengalaman, cah yakin. Ya nek gak iso balik. Gak iso repot terus. Ora iso munggah wis. Pokoke kudu ndonga apa وقنا. Iku jiwai tenan. Biasane ora santri-santri آتنا في الدنيا حسنة tenanan. Kok bayangno di dhuwit, di mobil, di bojo ayu. Bareng وقنا عذاب النار wis gak dijiwai. Padahal ku sing penting. Ngawur ini neraka lara lho. Lho kita eling no mumpung urung. Lara neraka. Lara ngawur. Ora enak. Ya wong diceblokno neraka tak dudono. Iku cebloke ning ngisor ngenteni 70 tahun. Saking jerone neraka iku nak watu diceblokno, iku tok ngisor ngenteni. Coba bayangno. Bayangno tok coba jajal, mesti ku iso bayangno ke menek. Nek ceblok kan ruwet ruwet, ora usah rasa mlebu. Pokoke donga وقنا bulan baleni, terutama pas mangan ya. بارك لنا فيما رزقتنا وقنا. Mergo pakanan paling potensi ada haramnya. Ya pakanan itu ada potensi banyak apa? Diwarai. Yaiku apa بارك لنا فيما رزقتنا وقنا. Jadi makanan kita kan potensi tidak berkah. Mungkin sebagian dari riba, dari subhat. Misalnya kira riba, nyuwun sewu kadang sing ngekeki kuwe riba. Sing ngekeki kira riba dhuwur-dhuwuran riba kan kita tidak pernah tahu, wis kadung campur. Kayak ngajimu ini loh. Golek ilmu apa dari masalah sing roh ya sapa? Apa hiburan? Wisata religi. Waduh. Saiki kiai koyo kula niku korban, kula sering ditamu rong bis telung bis. Digedhingi ku wong niat sowan kiai. Ora digedhingi jebule melok paket wisata. Terus piye gitu jadi? Cara kowe dadi kiai terus piye? Ya wis ben ngono. ومنها lan iku setengah saking fawaid. ومنها أي ومن فوائد sing جليلة أنه أن سبب النزول iku طريق iku dalan قوي kang kuat في فهم معاني القرآن dalam memahami معاني القرآن. Pun dan riyen terus.